Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwis pun ditelepon ngono. Ana dering apa HP, golek HP ne terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku ba. Hatan. Terus hebatnya orang Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Orang paham kok bener, saking nurutnya mbak kiai. Orang-orang yang kumut ada, tak khubar, tapi macamnya bener. Ayo jajal macamu sing raiso naku. Rabbana lakal hamdu mil usama, itu ya rofa wa milul ardi wa mil umasi tamin se'im. Tak wanani ya. Allahumma lakaiku tetap kagungan ya panjenengan, alhamdu te puji. Kan normal, alhamdu rofa, mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil usamawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil urofa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ilaih. Terus wa milul ardi rofa karena ataf, wa milul ardi ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing gue Anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika wong Indonesia sholat wong Arab kagum. Ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih mereka rofak nasope bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru ni. Nak ngaji ni musola nggak salah jadi saya diduduk boh. Jajal aku. Robbana alakal hamdu mil isam deplok milu. Mesti gue ger guru ni gege. Guru ni dia yang raro nak kune. Guru ni gue yang iso tapi anut guru ni. Guru ni anut guru ni. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan, di apa ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina enggak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng salat, sing wong Jawa itu ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rafa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu. Kabiran yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi ufirli warhamni wajibur. Dicucuk. Masya Allah anta fasih fasih. Maksudnya bahasa Arab itu fasih. Jadi sing wartawan ini. Banyak mulai cili apalan. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab. Susunan begitu itu luar biasa. Wong Jawa kan puwe di beda. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Ya bener. Assalamu rafa' merga mubtada. Alaika majrure ala. Ka iku mabni. Ayuhan nabiyu munada mufrad, ayuhan nabiyu rofa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase idofa mesti jer. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wa akhire wapal tenan. Yo ora ro nak butuh filter gurune yo ora ro. Masyaallah bodho kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nak wong Indonesia ora iso. Arep semua wis ora salat terus angkat telepon jare soli jare piye karo Allah Karim sematen wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho bayangno apa? Salate, tawaf karena tadi. Manasik nang menti pirang bulan manasik haji Indonesia? Ono 6 bulan. Setahun. Setahun lho. Wong paling gioblek wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo, suarane ngantem setan yo dilatih. Lu nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus di wujud nontonan jam 03.00 dipraktek nontonan. Ngantem pertama ni jam 03.00 ulah wis bener kabeh. Sampeyan arek kaji dunia nyuwun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Pak setan nganu dolar. Wah senengan ya. Itu jelas ning gone takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, orang pinter.
Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi iku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serangga rasah lah. Lha kok bolak-balik haji tawaf, jari ketua apa regune iku tawaf wis ping 7. Jari ibu-ibu ning gurine kene iku jari lagi ping 6 bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iku mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibuka napa doa putaran ketujuh. Dadi wis dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngara lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ra ndedonga serep itu. Iku ning kitab ra ono, yakin ra ono. Terus tata kok Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku dhek karet 7. Iki sing pindah lagi numpak. Wah, mate nemu. Dadi karet versus doa. Wah, mate nemu. Liyane ditakoki, "Du kok, Mbak? Kok kula melok." Akhirnya kula takoki, "Aku asline yo ora muto, web yo ora pembina." Tapi nak wong alim kan ketara geneng dinding wong alim tetep kotoro tetep. Akhir mulai takut. Mun Bapak mau terserah jenengan. Ya nah anut aku ya anut feke kon milih alakol apa? 6 apa 7 ya milih 6 tapi ojo ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke baleni bisa dikas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5 tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak omongi ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya gitu. Lempiran kan bukaane sitok-sitok kan iso wae, apa? Langsung loro. Semenjak iku dene nak ngono iku ya Gus, bahaya lempiran. Ya bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu nggih. Misale kelet apa? Kelet kan tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ono watu wis diitung ke hotel nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiap nontonan. Watu 7 seri pertama digowo. Kok seri kedua digowo. Wong liya iku ora. Balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak diarani salati rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak diarani kajine rasa. Wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Melane medhit yo ana barokah yo mergo eman nak ras sah yo bayar. Ayo wong Indonesia barani salati rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mereka rasa gak bayar rasa awas. Malah Indonesia gue lucu kaji dia bener nak sholat do salah. Perkara nih rata tahu do jok ngajari sholat dong rasa rabu pung rabu bayar. Tapi nak haji bayar. Malah nopo sholat itu baru bayar. Bener do ono perhatian. Ya udah tinggal PK apa atau debat bisa nih. Gak iso pak karetku itu ditutup no tangane. Neng kene 7, neng kene kosong. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Sto. Dadi nek keyakinane 6. Sing mutawif didudono doa putaran ketujuh. Loh Gus dongaku stok kene jare. Khilaf kan. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji padha ae kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi rahasia, tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabe lucu. Gak Gus gak kaji, kuwi ritual.
Tak tahu kena apa ora kaji. Ku wesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak